memanismu angu jiwat agawe ruciting kalih lara lopo kang netya umpama munduta rukmi tartamtu tak uruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing madyaning jala nidi temah kunjing anggen jong neng pagulingan yen tak rasa ati iki ragu mawa nggonku nandang tresno saben dina merga nyawang sliramu kang tansah angrido ati pancen iki kahananku rekoso rapi sanggayo sliramu ning piyane kowe kandha yen pengin arep urip karo aku kebangetan kowe nimas rapi son jaga janjimu dek wingi jane ketekaran jelane tansah anggodo siyane wis ya wis tak sangkane lara iki aku sing rasane nadyan batin ora tresno natane kangenku tanpa upama yen tak rasa ati iki ragu mawa rasa jroning
ati Sep pengen urip karo aku kebangetan kowe Mas ra bisa jaga kangenmu wingi sajroning sesrawungan nyatane isih kegodho liyane wis ya wis tak sanggane lara iki aku sing ngrasane nadyan slera ora tresno nyatane kangen pomong udharasa cih ngudharasa disuting pas teko tengah jelalah aku lali aku jane nyambut
Nggih, menika pamundutan saking Setya kanca-kanca paguyuban nggih sampun katuraken tasih wonten serampat. Pripun saking Ponorogo mbok beli wonten pamundutan monggo. Wektalipun tasih wonten kunjuk dumateng pamirsapi ugi dipun sikecaken anggenipun lelenggahan sinambi angresepi pasukatenipun. Mangke paripurna kejulan saking Jojo Lampah kelajengan doa langsung kemawon panutup mangkaten. Hatiku kayung yen selagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancir kuning ora mokal hatiku dadi komeng sapa sedidik aku wis terima. Yo delok banci neh yo. Panen banci bapak itu lagi. Niken Salindro.
Timbake Clara ki yang duwe kembaran neng kene. Si Sindian tan dewi kayak kembarannya Clara. Iya, ndelok banci ya mlumpuk niki. Anak buah Mbah Wardoyo barang ya nek sing ngono kuwi ya. Lah nggih. Ya kembaramu ki lho. Heeh. Piye ya? Goleki kembaranmu. Sing pundi? Iki lho tan dewi lho. Sing etan iki. Ya Allah, kakak. Ya Allah, ayune kakak asmanipun sinten kakak? Puja. Lho. Lah piye ta? Piye? Puja. Tenan apa ora iki? Sik tak tekonane. Pripun? Adik namanya siapa? Puja, Mas. Puji. Lali iki lho, Pak, kowe iki. Kalau malam namanya siapa? Puji, Mas. Kalau siang Puja. Yen iki ya wong. Buta. Piye? Buta. Wih gak ya bolongmu nak neng rel kono ketong stasiun. Ya Allah, aku pangkling lho. Pangkling nek bengi gawe masker. Oh, tibane ngono. Walah, sik nang kono, Kak. Nang kono ning ndi ta, Yu? Ya biasane ngono kae lho. Neng Gambir. Padha ya. Anu, sik neng Bong Sino kono kae ta. Digrebek wis e. Wis digrebek. Kadang-kadang, Pak. Lah iya. Ning kono iki Padang saiki Mas Padang Samu kurang. ya. Kok enjeh. Padang malah ketok no. Hah? Padang malah ketok. Lha dislontol pi center terus ngene aku ya bingung to kok Tak ucap salam sik nggih ya. Iya. Sak dereng Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih alhamdulillah. Ya. Dalem Mbah Kong kelok dangak-dangak karo guyu ae. ingkang pundi? Tak paranane sih. Ya paranono. Biasane sepuh-sepuh ki nek wong ayu ki Jih. anu langlung-langlung ngoten biasane. Mbah Kakong ki lho. Sik met ya Mas. Sik. Lah. Lah, golekmu sing tuwek-tuwek lho. Loh, bersinah sendiri mangsamu ki. Oh, iya. Delok to. Ah. Ya lah, delok mantan ya semir putih barang koyo ngene iki. Apa sing semir putih? Mbok iki putih apa silver ki ya rambut iki? Asli. Priye? Asli. Heeh. Lho. Pripun? Grokan kembang jam. Gogrokan kembang jambu. Walah ya Allah Pak, ya sangarmen Pak iki rambutnya diputih tenan jan. Asmanipun Bapak sinten? Pak Suroso. Pak Suroso. Mriki kalih sinten? Kalih buke. Aduh ra sida lak ngono diantem buke iki kok aku. Ora. Buke sabar. Buke sabar. Malah nek karo banci-banci ngene wis ora nyamar. Blas berarti. Bebas. Heeh. Mboten kersa to, Pak? Dalem. Mboten kersa. Napa nih? Sithik lho ngono lho, Pak. Mboten kersa sing rasa beda ngono. Udah Mbak. Lho kok ora pripun? Wes sepuh jarene. Sepuh. Heeh. Niku asli umure. saking Ponorogo. Niki Nggih. sinten? Bapak niki? Nggih. Loh, anu rumahnya Ponorogo, Bapak. Ponorogo. Ponorogo. Isine banci tok. Kono malah nggone. Loh, Mas aja, Mas. Wis. Nonton yo mbok pepet-pepet nih kok. Lho aku ya meneng tok kesenggo terus Mas ya aku meneng ae penak Mas mau meneng Mas. Bentarani payu. Lho suwi ranyang lho ya kok Iya. Nggih. Maksudnya payu karo cowok. Lah ya badhe tangklet. Nggih. Nggih, sebelum dilanjut iki badhe tangklet. Mbak manten ki lho ya Allah. Jalak ayune ra umum. Manis. Lah makanane ku awake gemo kaya aku. Heeh. Gemo ipol to. Tapi asli kono. Muni one. Asli. Loh, Mbak asli aku ya asli. Nak kowe mau asli wong. Loh, lah terus? Nah kono asli yo. Nah, lah aku. Statusnya asli. Aku ya jelas loh mangsamu ki. Ya kakak cantik ya, Kak Puji. Sapa jenenge Dik Pujo? Pujo, heeh. Aduh, ya Allah. Anak wong nek mbok saplak. Lah aku ya ora ngerti lho lah nek cah cilik kene iki. Mudun aja, jaan perang aja. Perang. Heeh, mudun. Masa arep merak-merak Lah yo. Pak. Ada Ada wedoke wedoke terus masa ngene iki arep perang-perangan. anoke. Ya Allah. Rumahnya pundi sayang? Pinarak kilan mriku lho. Endi? Asli kene. Nggih, kula mriki mawon. Lho mahmu ning wit-witan to. Ya gandul. Neng kono kan nek wit asep gede to. Ndak Iya terus. ning kono kuwi Ya manggon. Oh my iki kakak iki. Duh, lha kuwi apa demit iki? Nyiluman. Mari status gak jelas padha ngene iki lho ya Kak ya. Ya yo ngene iki besok nek anu nek matoki apa ya? Kose to matok yae. Nek perkara patokan aku ngerti. Napa Pak? Pripun? Nek
piantun kakung kae nek ninggal kan almarhum. Nggih. Nek piantun putri kan almarhumah. Nggih. Nek banci aluminium. Lepo arep diapakne aluminium barang. Saing-saingan apa Lah iya piye? almarhum, bener. almarhumah. Eh. Nek banci aluminium. Lah mangsa panci apa piye aku aluminium iki barang. Gadang apa piye to? Lah makane kuwi. Oh, iya. Kok sengsaramu dadi banci kira. Aku wedi di biong banci aku wedi aku. Lah piye? Loro. Hah? Anu banci iki kok mesti nek lemu iki nyapa to? Loh nyenengke. Ya Pak D ya. Seger. Alah Pak D ki langgananku biyen dik kae. Piye nek. Gak tau bayar. Lah makane kuwi aku sik keling Pak kurang 1000 lho, Pak. Langgananmu itu iki. Lah sing ndi? Kalau Mbah Kong. Mbah Lurah. Mbah Lurah pundi? Sik. Ya Allah Mbah Lurah. Mbah Lurah sing pundi? Iki lho lah. Ya Allah bringose. Ya Allah Mbah, niki yo asli to bringose Mbah. Asli. Oh, Aku Ya nak Allah. kelingan Mbah Lurah sepuh ki terus kelingan anu di radio. Rosokan iki rosokan lurah gak mantan. Nek Nggih. mantan iki kementerengan iki rosokan. Mbah Lurah sepuh ngoten lho, Mbah. Kula nak kelingan kemutan jenengan niku kelingan lagu niku. Di radio aku dengar lagu kesayanganku. Sik to aku sing gumun to. Gomblo. Aku gumun karo ayah ki lho. Pripun? Iki brengos apa sapu nemplek ngono kuwi. Soal Kandhani. ceteng ngono yo Ijane tekan piye polahe dik mau ki yo Nggih. Dumas loro manggolo loro. Aduh Mas Rene sik sayang. Jogetnya Yang ya. cewek sini dulu, maju sini. Wah, cia. Ratu rono le. Heeh. Madu bapak ibu no. Lah, ratu maju Rene, Duk. Heeh. Kenalan dulu ya sayang. Namanya siapa? Ayu. Kayak wong. Sesuai dengan nama. Si Jine gak usah grogi. Gragi apa? Ditekok Iki bocah kuwi nyelatunan lho model. sing ndi? Sing etan diwur. Sing ki. Heeh. Sing pring ki dhuwur ki. Heeh. Kuwi nyelatunan iki pacare ganti ping 4 sakmono kuwi. Cah iki. Alah. Rong wulan ganti. Saking kerenge. Iki apa kuwi yo? Saking kerenge kan ganti Iya, terus. heeh. Walah Gusti, peng 4. Ora lho ya. Joysin. Jenenge sapa iki? Nesa. Heeh. Elsa. Nesa. Oh, krungu Elsa. Heeh, Nesa nyun lagu apa sayang? Gak nyuwun. Terus piye? Kan nyuwun lagu. Heeh. Anu, sampean milih joget apa milih jungkir balik? Ki anake wong lho ya, pokok jujur balik iki piye? Lah menawa guling. Tekan omah bareng guling tekan omah. Kok binti sangoni karo bose ke lho? Lah ya, alah Bapak. Kenalkan Ya. dulu. Nggih, asmanipun Bapak sinten? Sapa Pak Dawa men, Pak? Nggih, sing ndek mau. Pak Jayus. Nggih, Pak Jayus. Kowe engko lak gelem joget, entuk kok Pak Jayus. Tapi lek gak joget, entuk tok sego podeng. Sego arek es podeng. Milih ndi? Pilih joget apa milih sangu? Nek joget entuk sangu, Lah gak joget entuk sego nek arek es gak podeng. joget mulih gak nggo sangu. Ndang milih apa? Joget dulu ya. Ayo joget berdua ben gak izin. Joget nggih Bapak Ibu. Nggih. Lagunya minta apa ayo bebas. Lagune apa iki, Ndang? Ada Lestari, Nyon apa? ada Requestin apa Bapak Ibu digodho Mase? Lestari. Lestari Kakak. Lestari alamku. Ora kuwi. Oh dudu ta. Wah, Lestari negeriku. Nggih, Lestari Kakak sayang. Sang Dewi. Dewi katon lam-lami hamba Madu Bapak Ibu. berangi semi Iya. bangi melati dasar bulan dadari Ayo nduk, botongi. Sasa tak biaring kartiko Guyu to, Le. Hancang kapitresna Rasa tresna Botongi dobane. sejati Iya, iya, Mangiya iya. lestari Solo lolo, Hatiku tembang suci
cowok. Ayo. Tambahi cowok Iya. Geser kono Ben sih. semangat. Nah. Eh, Alah-alah dek bubuh ki. manggole nih. Enak sih gak Piye? jajal lurus. Oh, duwe. Gak duwe. Aja maju rene. Heeh, sik. Alah-alah dek Iya. bubuh aja. Ijan mau wedake apa? Wedak ngelok nenek. Wedak. Oh, wedake. Nek Dimasnya mau wedake jelas font. Iki jelas api wedake. Nek wi kliwon. Iki ambu bisa warnanya abu butek ngene kok Wah. coklat ngene, heeh. Sapa Ganteng, jenenge Le? manis, resik kok. Namanya siapa? Sapa? Januar. Zanwar. Zanwar, Kowe Anwar ngerti ya? Syahid, ngerti. Zanwar ki mau Apa? lungguh ning ngono ngenteni mantane teko, Terus? rong piring wis entek. Lah sing delikne sumpel susumu mau ndi? Ya iki. Ya iki, betul kok golek klambiku ning ndi iki. Sumpel susuku ya renek. Iki ki golek. masuk gede sini gombal rasa mbok momok ya. Kowe ngerti apa ora? Enggak. Lah nyapa? Wedi. Lah wedi ki nyapa? Wedi apa gila? Wah! Ya Allah. Lagi Aku iki tekok. kok buta. Bocah sakmene iki mesti jujur. Heeh, piye-piye? Mbak Clara karo Mbak Puji Ayudi. Ya lho. Sing ndi? Sing mbak rada gedhe iki. Sindene tadi. Aja mbok anu sik. Ayudi, podo-podo bancine Ayudi. Sing jujur pokoke. Ganteng Mbak Puji. Karo Mbak Puji jare. Lah ya, iki celana Puji to kowe sidone kowe. Ayu aku rate kok ganteng ya. Lagu dadak subuh mbok omong ganteng. Mangsam itu andel subuh kuwi mangsam. Ayudi, Ayu Mbak Puji. masalah. Ya. Masya Iya ya Allah. Jaluk Aku sangu, ternoda jaluk kowe sangu, niki. jaluk sangu Puji. Salahe to. Lah we dilem ayu kudu ora wani nyangon ya rugi no. Sayang sik karo Mbak Puji. Apa kuwi? Loh, sayang sik. Sayang sik. Sayang sik karo Mbak Puji, rono maju. Yo gak apa-apa rono maju sik rene. Lah yo, munggah. Munggah sik. Sayang sik cipika-cipiki. Rene Jare maju. ayu Mbak Puji kok. Ayo, sayang Mbak Puji. Yo sayang to kanan kiri ini dia sayang sik. Ayo. Dan nyapa? Herong nemplek kuwi lho. Dah. Lah we kok ya nafsu men to le? Ayo. War. Begitu Iya, aku- cilik nek kono kok ya nafsu men to. Seren. Lah. Bocah iso kiri-kiri ki. Kudune iki gila apa isin lah kok malah nyuwasa ra to. Piye rasane piye? Gak enak rasane. Oh, kliwat tok. Kurang. Enggak, mau dia aku. Wedi nyapa? Wedi kok ngene ae. Lo nemplek ae kan mau yo karo Mbak Puji ki. Sing nyuruh sampean. Lho ya gelem dikewi coklatos. Lah nek karo si tengah we wani? Heeh. Oh gak wani. Lah karo kulon dhewe? Kulon dhewe wani gak? Oh gak wani. Nek sing ngetan dhewe kok wani nyapa? Lah iya, nyapa nih Mbak Puji kok wani? Disuruh Sapa? sampean. Ora. Oh. Kowe nemplek dhewe nekoke. Heeh. Lah mergo coklatos kuwi. Kayak coklat tok wis Ayo, marah, ambunge marah. gratis. Heeh. Arep mbok kek ndi? Oh ya weh. Sai no. Kowe gak meri coklatos. Loh, enak coklatos kuwi. Rene ala-ala. Coklatos Mama Mia Lejatos ya. Rene lho le. Heeh. Namanya siapa? Namanya sinten? Vero. Petot. Vero. Hah? Vero. Oh, Pero. Heeh. Pero kelas piro, Ro? 8. 8, SMP kelas 2. Nggih. Siap gerak, Ro. Heeh. Maju sak langkah, Ro. Sak langkahne, Ro. Sak langkahne. Sidenggal. Ayo. Urung kuwi. Urung. Maju 2 langkah, gerak. Lurus. Lurus. Maju lurus 2 langkah, gerak. Sidenggas. Urung. Ora apa-apa. Sidenggas le. Gilone tenanan loh. Ayo. Kompon pun nyapa ora diapa-apa pon-pon kowe. Saiki joget lagune apa? Yes, tangan sing iki ning pinggang. Ora apa-apa. Heeh. Sing iki rada ning kene ro. Heeh. Kok piye nyapa? Wis tak santai, rasa wedi, padha lanange kok. Heeh. Lanang kuwi ora rane Ngerti meteng. aku lanang ki. Anu mboten.
Loh, Ora. iki kan ngertine wedok to, saya bendul loro dhuwur wi apa? Dek iki penasarannya. Lah karo ongak-ongak lho, Dek. Aja merem eman-eman. Melek lah, melek. Nah. Tangan sing iki buka sik, heeh. Lemas. Mudun sithik. Ora apa-apa ro. Mudun. Kok ae. Mudun sik. Wedi iki apane? Ora iso ngemplok kuwi. Ora ngemplok aku ki. Mudun sithik gak apa-apa. Apa-apa le? Iya, aku tak sangoni. Mudun sithik. Urung. Tangannya gak usah kedel. Tanganmu gede. Nyapa emangnya nyapa? Dijenan plok. Wedi nek dimplok. Butuh apa wi aku ngemplok iki kok Iki nek dimplok wong tau, nek ngemplok gong tau. Ya aku ora tau ngemplok iki aku kok Punya lagu apa, Ndang? Jambu alas. Jambu alas. Rene coklatos. Sik, heeh. Ayo joget. Pero karo coklatos. Madep bapak ibu iki madep di. Gak apa-apa. Ayo Rene. Loh, Rene rada Rene. Ayo, rada Rene lo. Ayo. Kelingan manis eseme. Oh iya. Terus kelingan ramah Solo. kemuyune. Terus. Kasih sayangi Iya. karep atiku kelakon dadi bojone. Terus le. Sayange wis duwe bojo. Iya. Nanging aku wis kadung tresno. Iya. Nelokso Terus. rasane ngati yen aku ra bisa melu duweni. Oh, sik. Dek mau entuk kok Mbak Puji to wis e. Kok aku ya wis. Neh apa ora? Moh, Neh nyapa? medeni. Lah medeni iki medeni nyapa? Medeni penggilani lho. Lho lanang lho. Oh, masa apa aku lanang ki? Ndi? Iki jane lanang tapi ora sunat. Lah piye terusan lanang ra sunat ki? Arep disunati ora kenek. Lah kelut apa walet par piye? Berkahe karet. Wis. Wis apa ora? Wis. Wis tenan. Ya wis sik kene sik. Sing do Mas munggah pamit. Nyapa tamu keter ki. Nggih. Dumase Dumase pamit pamitan riyen ae. nggih, pun adzan luhur nggih. J. Pamitan. J. Ya, ro munggah ro pamitan ro. Kowe keri karo aku. Oh, piye? Langsung masuk gak apa-apa sayang. Langsung masuk nggak Langsung apa-apa. masuk. Ah, ayo. Sik ben virus selamatan sik apa? Pamitan sik. Coklatasmu ning ndi? Tak inggahne iki lho. Tenang, tenang. Kowe mulai apa ora? Mantuk. Mantuk ning ndi? Nang omah. Omahmu ndi? Kayen. Mbok jak apa ora aku? Gak Luwe rene mbek sapa? karo Pero. Karo Pero wong loro tok. Sing ngongkon daging manggolo sapa? Anu, Madam nah. Madan. Madam naki sapa? Anu, bojone Pak Jayus. Wonge sing ndi, wonge sing ndi? Wonge sing ndi? Iku. Oh. Sing ndi? Dudengen kene, sing ndi? Sing ndi? Matur. Sing pundi? Matur. Salim sik no. Mak Damna. Sungkem lungguh, sungkem. Baleni Mak- sik bapake urung. Heeh. Oke, ngomong ibuke. Pripun, Pak? Mak Damna Karo gocelan tangan. 150 mawon. Madam nah 150 mawon. Nggih. Akeh men to ya. Akeh men kakehan iki. Ya karo nyumbang. Oh iya. Heeh. Ono mo, endi pamitan. Karo Mas Manten. Heeh. Mas Manten. Sungkem sik. Sungkem.
Mas manten Terokne. jenengan tambahi 50 mboten napa-napa. Jenengan tambahi 50 mboten napa-napa. Ah, iya le. Penak meniki. Salim tok entuk 50 atau 150. 200. 200 ya. Ganti Mbak Manten. Untuk piro ki engko? Heeh, Mit. Nek jenengan tambahi nggih kula tampi. Nek jenengan tambahi nggih kula tampani. Nek mboten nambahi Nek mboten nambahi kok ya bangeten. kok ya bangeten. Aku ora ngajari loh ya. Gelem apa ora ditambahi? Purun. Urun ae iki lak duit ki yo Ibu pamitan, sungkem. Gak wani aku nak wi. Oh gak wani aku ya ora wani lak ngono. Mudone aku yo Padha dayuwe ya, iya nek Ayo. siap. Karena endi? Kono sik lungguh. Tunggu. Wis, aku tak pamitan. J, Bapak Ibu, Mbak Manten Mas Manten, iki do Mas kalih manggala pun dijogetke, nggih pun siang kula tak wangsul nggih. Nggih, monggo. J, Kasuwun berkahipun doa dumateng Pak Prapto. pun. Kasuwun sekar saking sasana panggantung tumuju wonten ing sasana ingkang sampun semadya. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun adicara paripurna, semoga kita sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajatipun Bapak Sayus sakeluarga tansah pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi Sirat Mojo pinanganten sarimbit anggenipun tumuju wonten ing madyaning bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwaffi ammahu wa yukafi madidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa ajli sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa min dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten wonten kirang pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara sampun paripurna, monggo kita tutup kanthi wasana hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mas Manten, Mbak Manten kalih Bapak Ibu, monggo kula aturki jumeneng wonten ajeng angutapaken kuduripun para tamu. Purwa madya wasana sedaya sampun kelampahan kanthi lulus raharja. Ibu Yana kamen juru pangabdi busana, Clara kamen cocok lampah, kadang-kadang Mekarsari Pandowo Audio Pram Multimedia. Kula pamit slamet kami napa pengendal wara mijil saking Pathok Kembarang. Mbok bilih anggenipun makarya wonten dalem mriki kirang meranani dumateng panjenengan nyuwun ageng samudra ingkang tanpa upami. Kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti, mugi seni budaya tetep ngrembaka lan lestari lan mugi-mugi Madiun tetep maju bangun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun. Dumateng Bapak Ibu ingkang badhe ngarsakaken kondur, kula aturaken sugeng siang, sugeng kondur. Mugi kondur panjenengan tansah pinaringan berkah rahayu. Wiwit saking mriki ngantos dumuginipun darmipun suwang-suwang. Nyuwun. Masyarakat Madiun sungkut ambangun
sukses program pembangunan pancen nyoto mati yen ambangone pancen nyoto mati yen ambangun kayu adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun masyarakat Madiun sanggup membangun resuksesi program pembangunan pancen nyoto mati yen ambangone pancen nyoto mati yen ambangun dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun Komandan Kota Surabaya jejer dhuwur tuku alamat pembangunan sengkot sesamangan lutut indah terbikuna jalan raya Mayakara kagunan lutruk kang wis kegedup wana krama kabar binatangi tetepi isen isene nyata lamun kondang kemandangi Surabaya ular kambang satitahing lona sae sae tetose jalani lemas kowe ketong royong nyambut gawe Miting Krisna jalaran saka kulino kinclang kinclang kubayane mutiar mancar
Singotirta mangsa jalama apa-apa wis pinasti wak mami wis pinasti wak mami tebu ragane ngusun rama satengahon yen perak bayareno dasar gegilani wulu anggadali rawi upama gemangi rawe karimakno kersane yang witi mung tak beri-riri batali titi-titi iku margane Rama nora suwe pangeran ringgu antuk daya ya ya wrohing rasa rasa mulya tan kandhing mung karing ngrasani lalagawasu kaindriyatan nasuwala tanane rasa semalang kang patang kinawi padhang cinakata ing mawanang sawenang wetnatan tulus sinandang ambal sinimpen telang ing hati menambah siang ratri sarono antuk cahya katri tri tri wis nyawiji sakedhepe netra langgana babar ilalira ceplat
Kak.